sarine gawe dayang gawe seneng ayam atine ono dadi warga keroncong warga dini bintang budaya adat kondang karabane. Mbak Rika sowan campur dari bintang budaya yang kuyung panjenipun ingkang hamengku gati Bapak Sitam Warsito Diarjo Ibu Tanti Boyong Poneng Putra Mas Ari Wahyono Twin Mbak Bianti dongane kagem penganten Mbak. Mugi dadosaken keluarga ingkang ayam tentrem lahir batin enggal-enggal pikantuk putra-putri ingkang soleh lan solehah amin Allahumma amin. Mbak Elida panjenipun ingkang gadah damel ya melu didongake Mbak. Nggih, mugi-mugi ingkang gadah damel mriku Pak Sitam Warsito Diarjo sekalian keluarga. sakmenika tansah pinaringan panjang yuswa berkah barokah sedayanipun amin. Mbak Ririn tamune ingkang lenggah dongake kabeh Mbak. Nggih, didongake mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, pinaringan dirga yuswa, pikantuk rezeki ingkang kuatah berkah barokah melimpah ruah. Amin Allahumma amin. Soan kula campur saringing jangkepil mantar bintang budaya. Kaceng kuyung sound sistemnya ya saka Seboto. Seboto ki Mbak. Apa Mbak? GG Audio. Ya Mbak Elida. Video syutingnya apa Mbak? Warna multimedia Mas. Mbak Rika. Ya Mas. Ibu juru sumbagane apa? Indah Beauty Make Up. Saka ngendi? Saking pengging. Gone kancane dhewe. Iya. Cateringe sapa Mbak? Cateringe sapa? Koki Kondang. Koki Kondang. Campur sarine bintang budaya. Campur sari
Bintang Budaya Campur Sari.